Ya Bapak Pak Eri, monggo, ayo Bapak Pak Eri. Ya opo satu grup ini, Bapak Pak Eri. Kurang malam, mak seman jenah. Mas Widodo Dampit, ayo Mas Widodo Dampit. Ya pemerintahan Bapak Miskan dari Ngaduwono ya. Mas Widodo Dampit. Iki podo pelandangi, podo dampiti, Mas. Oke. Bapak Poyo diminta Bapak Miskan. Moga Bapak Poyo. Bapak Ino, Kepala Desa Ngaduwono, diminta Bapak Miskan. Bapak Muklis, semoga Bapak Muklis. Semoga Bapak Ino, ya. Bapak Muklis, semoga Bapak Muklis. Bapak Muklis disuwun tidak tadi sasaran pegelaran semoga numpak beca tarik kodungan oleh tiga napa sepenta tiga napa sepenta sampure syukur ngojak tade burungan oleh tore cukup apa yo kak sing paling nyaman cukup apa sing paling nyaman cukup tengeri oleh norok sapa kak Felix sing paling nyaman norok sapa sing paling nyaman norok nativi oleh paling nyaman norok nativi oleh Kang Miskan. talon-talon maapi manes ngara menyadumpa kapelar Meripat kuda karo plerak-plerak koni mesem bareng kenal jenenge Palupi ono prawan cilik mripat sipit yen nyawan lirik-lirik tak takoni malan delik bar
bareng krungu jebul pipine deke aku kadung tresno bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno aku kadung tresno mas emang bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya ngene rasane wong tresno prawan ayu mripat kuda karo plera kopi desa guyu bareng kenal jenenge palupi cilik mripat sithik karo lirik tak koni melandelik bareng guyu ketok pipine deke aku banjur nglamun apa bisa karo kowe rasa atiku nelongso kaya iki rasane wong tresno aku banjur lali abot pisah karo kowe rasa atiku nelongso iki kaya ngene rasane wong tresno mabur maneh mencok ning mari Pak Meskan aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati kenal wae durung kang poyok kok wis wani jawal jawil mengko yen kedlarung kang miskan dikira aku wong usil apa iya Dek Ida tenan kok Mas yen ngono Grek Kapri aja ngenyek ora lho Mas ala tenang to Dik tonane ya kuwi kena wae durung yes Pak Miskan, sik durung iki Pak Boyok jaluk neh, ayo. Dikancani sik, iki urung ayo meneh.
Iki Pak Poyok nyuwun malih Pak Miskan mriki malih. Monggo. Monggo. Spesial loh iki. Yuk. Cokronegoro sing beso golongane pendekar tayub sing dipandegani Kang Miskan waya esuk jagone wis padha kloro surya jumedul ing sisih wetan pernai ceng-ceng guling kapirang rame swarani pratandha bus rahina Pak Tani padha bakar Surabaya Rabuto gawe buto kumpung nyambut gawe Cakranegara gendinge wong Surabaya
Sarip tambak yoso. Semanun Bapak Miskan CS dipun dampingi sepuh bini sepuh sampun paring pambagyo tumujing sasana gelar. Ibu Kasiyati, Gimana, Bu? Ibu Najib monggo mriki. Ayo. Ibu Miskan, Ibu Lebuwono uga Ayo lali. asik. Ibu Paeri, ayo padha munggah mriki. Sasarangan ibu-ibu warang kono semonggo. Moga Ibu Pak Eri, Ibu Miskan. Di malam minggu, malam yang indah sekali. Yo bernyanyi, bernyanyi sambil menari. Angkat kakimu, goyang-goyang pinggulmu. Ke kanan dan ke kiri sing nyanyi ono Mbak Daru. Baru. Ayo golek kandangan dewi-dewi ya. Asik. Gini Mbak. Gini Mbak, roto geser. Ayo, sampai gini ya. Gini. Roto geser ini Mbak. Oke, ya. Sampai geser ini Mbak. Ya. Ya, oke. Gini, geser. Ojo meloyang Melayu ya. Lah, iki sing ewo. Ya. Melayu rono, Melayu rene, akhirnya ewo. Geser. Ya. Ayo geser. Satu persatu. Ya. Aku iki guru TK ya. Ayo gini. Anak-anak semuanya. Geser ya. Oke, sip. Satu persatu. Lanjut gendingnya. Mari jaluk gending tak? Mari. Telu. Ngomong telu. Iya. Bayar telu mek 5.000 ya Pak Poy.
Matur sembah nuwun. Oh tambal ban. Nggih tambal ban. Jreng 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 jreng. Jreng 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 jreng. Jreng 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 jreng. Pelok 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 pelok. 2 1 kapat. Opo ki bote kok ngene iki? Monggo Mbak Ayu. Cik tas aku. Yo. Matur sembah nuwun. Ceko. Parane. Opo? Statue. Oh iya. Sinarengan versi Puspita Laras.
Asik. Yuk kita bersama-sama. Kita Rama Production. Oke, Take Entertainment. Asik. Yuk. Oke. Masuk lu. Oke, Bapak Payo, Ibu Ponami. Oke, dukungannya semuanya. Oke, buat para tamu yang mendukung semuanya saja. Oke. Matur sembadun. Salajengipun sak menika sampur tasih ibu-ibu. Tas saking kita Malang, wonten Ibu Miskan. Si Mambega Mendung ugi Ibu Najib. Oke. Monggo. Ibu Kasiati, monggo. Ayo Mas, iki jaluke jalanan sing kereng. Ayo sing kereng. Sing kereng pokoknya wis. Sing kereng. Nek ora kereng ora gelem Bu Miskan nih. Ya, bersama Ibu Miskan semuanya. Buat para tamu dari Kota Malang. Ayo berat. Ibu-ibu semuanya ya. Kami minta naik. Oke, Mbak. Iki sing teko kue doli ya. Boloku sing teko kedoli. Teko tambah asri. Ayo Mbak, ayo naik semuanya Mbak. Monggo. Aku wong suka rame Mbak. Aku wong dampit, oke. Zey. Keluarga besar dari Bapak Puyono bersama saudara-saudara kita dari Malang. Oke, masuk.
ati dosa loro tak wales loro ayo satu sing paroso nanging aku ra mentolo umpama aku ra duwe rasa aku lilo kowe karo nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling kaya kudu eling kaya kudu eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggal lagi aku Gusti kuatno atiku Gusti kuatno atiku Jos Kandos
saking Jepang